Sing di sop sing di karo santen, entuk ngeren malah saiki tambah meneh nyaro kangkung meneh. Iki gini, Bukannya mesti ngapa Nyai Ropo? yo liyane kangkung ngono lho. Ya wis kadung tak tuku mesti digoleki nang warung kan aneh iki. Wah, les kono golek liyane nang. Iki malah nyaro kangkung. Oh, saya nek cangkem karo. Gorene ada Yo. Ih, kok terong sih? Ih, kok gayak sih? Lah terus apa mau daging emok kangkung enggak gelem, terong enggak gelem terus apa meneh? Terong lho, garai lemes. Lemes ngopo? Walah, lah. Wis kadung dituku ki arep ganti apa meneh? Sini-sini lho, kan bolak-balik nang warung kesel aku ki. Liyane ngono lho, liyane ora terong ae. Muncrat. Mau aku nek terong, garai lemes. Ganti liyane ngono lho. Kono dhewe sing golek nang warung kono. Isin aku wong lanang opo ning warung lho. Ngono yang duwe rasa isin, tapi kan mau maido ae cangkeme. Seterong lho. Nek iki pasti seneng iki, kan enak iki. Pasti seneng iki nggo. Nek ndi mau. Pak Ren ya. Iki pasti seneng kowe. Malah jengkol menang Iki lah. enak iki, direndang juga. Cuman kan beda iki duduk rendang daging. Gak kok jengkol mambu. Kamar mandi lho, ambune teng klenyit nek jengkol iki. Tapi iki yo enak lho. Ngomong aku mau. Ganti liyane ngono lho lah. Mumet wis sing nggo warung, bolak-balik apa sing dicarang genah iki. Kono golek liyane ngono. Terus malah jengkol lho. Bingung ngene iki dadi wong wedok. Disarane apa-apa sambat ora gelem. Jajal tak golek niki gelem apa ora ya? Ki enak iki. Yo kok suwi mentoto. Gini iki sulak luwe lho, Jan, sulak megahe lho aku ki. Yo Allah. Nik. Ngopo lho kaya dadak ning buri barang iki, Nik? Kok iso dadak ngopo ning mburi iki lho. Enak iki. Lah kok iso Campur teri. enak piye to? Lah iso aku kok sayurne kuwi. Lah, apa meneh? Lah bangsane kene iki babi kok piye umpakane lompong. Lah terus piye Aneh-aneh kowe lho iki? Walah, serane bener lho iki. Lah garek milih iki tak sayurne sing endi kowe kok dadi anak rewel men lho. Males lho. Males, Gah, males sayur dhewe nyo. ngono yo nesu lho, Nik. Nik kowe iki jan. Mau lho rapen-rapen terus kan sayur dhewe. Gak aku kok nyayur. Wis dandang wis iki wae, nyayur daging kowe. Males. Daging. Ujung-ujungnya iki sayur dhewe kono. Gak aku males. Nik. Walah, malah nesu malahan.